Ngoten lho maksude kula. Ngono tegese wong mamas diri ngono kuwi ora apa-apa. Ning upamane saya memberi kritikan boleh saran masukan. Dawuh, dawuh Jenengan senika. pirsa Gareng Semarang nika. Nggih, nggih. Pak Pak Sumarbagio. Sumarbagio senior Nika kula. lak napa niku pacakane luar biasa, sandangane nggih mompyor sae. Nggih. Terus ngangge apa ne, Nduk? Ngene. Mindset, mindset. Lulur, Oh, lulur, luluran. lulur, lulur. Tulung, Mas. Jenengan lak mboten putih ta? Mangangge lulur, mergo bareng disara lampu sampean malah kelawu lho malan. Piro ta regane lulur iki piro ora? Nggih. Apa pancen kaya garange Pak Anom sing ireng kae. Dododododoh ngono kae. Nggih. Luluran piro ta? Regane piro ta, Nduk? Lulur piro ta? Wis ada piro? 15.000. Mosok gareng kondang 15.000 ora gablek ora. Ngono kuwi malih ora kaya gareng lek disorot ning streaming malih kaya nuwun sewu, kaya gemuk lho Mas sampean. Mosok yo lu elek banget to, Pak. Gemuk iki ireng banget ya, Pak. Lah iya. Ya aku rada klawu yo lumayan, Pak. Lumayan ya. Tapi yang ciri khas Purwodadi, Pak. Oh, nggih ta? Ciri khas Purwodadi niku hawane panas kok, Pak. Oh, Mula pomo rada ireng niku ciri khas. Ciri khas Oh, Purwodadi ngeten laras. niku. Nggih, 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 nggih. Mboten napa-napa. Nggih. Ireng, Pak. Nggih, Heeh. sae niki. Iya. Yes. Yes, pomo 8.000 yo gak kenyang lah. Iya. Aja ngomongne anggaran, aku melu isin ngono kuwi. Lah napa? Dipercaya, Oh dihormati mboten, karo. wis pokoke mboten lillahi taala. Niki mau ngayu bagio hari jadi Kabupaten Grobogan Yang ke yang ketiga abad 3 abad iki tegese piro? 300. 300. 300. Temane apa, Mas? Temane bangun desa nata kutha. Pinter. Lah visi utawa misine Bapak Bupati napa, Mas? Pak Wahono, potong 2.000 Pak Wahono. Pak Wahno, pomo potong 2.000 gak popo ning tambah 15 yo, Pak. Ah, 15.000 mah lho nggo tuku lulur. iya. Jenengan kok. Nggih. 300 iki saka tembung telung atus. Nah, nggih, 300. Heeh. 300 ya kuwi saka tembung tetulung kanthi ati kang tulus. Wah, iki. Wis didisiki lho. Iya. Gak usah ngundak aku dari sombong. Nah, iya. Angkane 300. Betul. 300. Heeh. Delalah tibaning hari jadi mapan ning wulan Siam utawa wulan Poso tumeka wulan Syawal. Leres. Kirape grobyok kala wingi pas wulan Poso. Nggih. Mula seremoniale dugi Syawal. Nggih. Angkane 300. 3 kuwi saka tegese telu kesalahane menungso kelawan Gusti Allah, kelawan samaning menungso lan kelawan alam sekitaring urip. Mula saiki wis dilebur nalika wulan Poso padha tirakat, Syawal padha halal bihalal, dadine 00. Saiki Grobogan bersih, suci untuk menggapai cita-cita yang lebih bersemi, bersih, sehat, mantap, indah. Rene sik elak tenan. Jas. Ya, iki. Tulung nggih tuku lulur ya. Aduh, kakean nih Pak, dadak nyusui kula. 85. Nggih, pripun susuk mboten? Rasa mo. Oh lah susuke tak tambahin neh, Pak. Piye? Susuke tak tambahin meneh. Apa? Delalah tumibane hari jadi mapan ning taun 2026. Apakah artinya? Upama dicandra sekala. Waduh. Lho, alah gak paham jenengan. Ora paham aku, Iki yakin. nek ra gareng Prodadi gak Ayo. candak, Pak. Ayo. Wis to lahir batin. Lek ora gareng kelawu mokal wis ta. Ayo, oke. Sing salah kostum. Iya. Biasanya kostumnya gak iki yo gak pati kelawu kok, Pak. Ayo, malah kaya lemper ayo. Wis wong ireng klambine coklat wis kaya pramuka ayo. Piye mau 2026? Bacuti mboten. Bacutne no. Iya. Kanthi candra sengala Hmm. obahing asta tanpa hanyawang. Obahe asta tanpa Hanyawang. Obah kuwi wilangane 6. Heeh. Asta kuwi loro, tanpa kuwi kosong. Nyawang kuwi nganggo netra tegese loro. 6202 diwalik 2026. Tegese apa? Gelem obah tanpa nyawang. Panjenenganipun Bapak Hadi sekalian Bapak Sugeng obah kanggo menciptakan Grobogan yang lebih sejahtera. Obah untuk membangun, obah untuk membantu tanpa nyawang. Kae pendukungku apa ora, kae dulur apa ora, kae mbiyen balaku apa ora kabeh sama rata mergo saiki dadi pak karo anak ora beda kasih. Tepuk tangan.